saben wengi tepuk tangan buat Pak nyawang konang yen waduh yen memajang amung nganggo janur kuning wonten janur mboten kuning napa niku Bapak? Napa niku? Nggih, biasanya Pak Yono mangke ya. kembang wae weton gunung Taksis jos wontenipun saestu. pacitan sarwi jenang inumane banyu benek terus dipedhot mawon nggak kesuwen sing penting awal lan akhire sampun larase pun dipaske nggih Bapak dalang ini nggih Bapak dalang lho nggih semoga monggo derek-derek dengan nggih monggo dipun rapi Bapak Ibu monggo niki saderenge kula terangke, kula tak matur nuwun Bapak Ibu kang wonten sisih wingking mriku, monggo teras wonten ing sasana boga nggih. Kula dherekaken dahar. Nggih, monggo ayo Mbak An diajak teman-temannya ya. Mbah Solikin monggo kula dherekaken. Monggo sami dahar sedaya. Mendhet piyambak menurut selera. Gitu. Mriku wonten caping gunung niku mboten payung samenika. Terus napa wonten ingkang werninipun radi pethak, silver, cemeng, abrit. Regine mboten trima 10.000. Lah nggih. Ning atusan yuta. Napa niku? Wujuding Innova Avanza R3. Wah, ngeniku caping gunung samenika karena panen kopi. Lah nek kula gadah caping wong namung 2.000 Pak. Iku caping apa?
Oh niku to sanggul. Sungguh Iya. disekorke alhamdulillah. Ya ora dadi ngopo nika ditampa wae. Nggih. Rezekine panjenengan lantaran niku. Nggih. Dia piyayi mriki lantaran kopi. Nggih, kopi Ayo Mbak nggih. dibajutke Monggo ngilir gumanti nggih. Sokar bisa nyawa. Bisa nyawang Gunung desa jadi rejo. gunung desa dadi rejo. Ora Ilang gone padha lara lapa. lara lopo sawetawis kagem kamulyaning bale omah. Leres bawa. Monggo Ibu Bapak teraske wolo tanduk nggih monggo. Ayo Mas Mbak silakan di sana yuk. Ndak apa-apa. Monggo Bapak. Zaman berjuang Berjuang jor kelingan anak-anak jer galengan anak lanang tak openi. Neng ablak soko menang. Keturutan sing digadang nate janji ora ning gunung ning gunung tak tak jadongi senggane jagung ayen mendung oh my suwung. Daleme kok do sami suwung Lah ayo. niki tangga tepale Nggih. kadang-kadang pun atur rawuh sedaya wonten mriki. Wonten dalemipun Bapak sinten? Bobot Jasmine Ibu Bobot- Sekti. Oh, ngaten. Mong kewala alhamdulillah Napa? wonten Ibu gunung Sekti wau. Setiarsih. Sekti Harsih. Oh, oh. Pirang kula sekti. Sekti. Rada budek, Pak. Tegese sekti ekonomine. ngoten. Lah mbok Ampuh, bakul le. Ampuh nggih. Lagi alhamdulillah najan dipun tilar kosong iya. griyane ning insyaallah aman. Aman. Gitu? nggih. Aman amanah. Amanah. Alah tukang inceng nih kula. Tak syukurke ya, Mas, Tukang ya. inceng niku. Oh, gondes. Inceng niku amen bolongan cilik. Ya lah niku namung kedhik Ya to. nggih Bu, bolongan gede barang Eh, ngono. Mbok, yo kapinujon jalur? pisan Sumur. pindho. Besok yen Lah, mitoni nggih. niku ngangge siwur. Nggih. Heeh, nimbali mriki malih. Oh, ngoten, Dipun nggih. renggo malih. Oke, Heeh. siap Bang. Siap. Siap ya Mas Siap ya ya. Mas ya. Oh. Oke. Ayo Mas Monggo yuk tak disyukurno, syukurke ya. nggih. Heeh. Monggo, Bapak. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dimen ora ilang gone padha lara apa
Ini Des Bondi. asal pesanan meleh niki satu ada. lagu lagi dari saya ya buat mempelai berdua. Kersanipun Ada. panjenengan mangke terus pinarak wonten nginggil ra ngoten to? Mboten wangsul ah. Wangsul. Mau disangani Mbak Heni wae. Oh sampun wow. Alhamdulillah nggih to. Sameneika menapa? Bukit berbunga. Oh bukit. Ingkang berbu? Berbunga. Oh tak kira Aku berbunga suka itu. yang berbunga-bunga. Ndak mau. Yang berbunga itu warnanya merah. Yang warnanya biru bukan bunga. Yang merah aja, Pak. Yang merah aja dah. Pak Apa yang Iki, gambar cengkeh? Pak Yono. Oh Mbah Mantan. Biasane riyen nggih. Lho nggih, mboten Dikon- dados menapa, Oh, nggih. nggih to. Yang penting sehat-sehat selalu. Alhamdulillah nggih. ngodinongo Nggih. sehat sekabiane. Nggih, Bapak nggih. Ya ragane ya ekonomine. Dalam Oh nggih, mangke nggih, bakdo nika nggih Bapak. Napa wae ngersakaken? Yen ing tawang ana lintang. Iya nek Padahal ing niki tawang lintangnya mangke dalu lho, Pak. lintang ngono kae to Nggih, panjenengane. niku. Nggih. Nggih, mun Mangke Bapak Yono mangke derekaken. nggih. Ah, Monggo ampun. Pak Pur nggih. Mas Pur, Ya, nggih. orang kok saya nom ya Lah panjenengane nggih ya. mulane niku Oh, bungsungi nggih. nawi, Pak. Oh nggih. Sekali lagi Bapak, Ibu, Adik yang di sana silakan ke tempat dahar nggih, Sasono Bogo. Sambil menikmati hidangan monggo dari buat tamu undangan semuanya. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana.
Para kadang manulya sasmita tinampi bilih Sirat Maja Risang temanten sarimbit sampun siaga diri sawiga ing kati kanthi menika wonten ngarsanipun Risang Suba Manggala sakembaran kula dherekaken anglerapna kondur wonten ing sasana pinajang Sirat Maja Risang temanten sarimbit satemata binarung suraning Suba Kastawa angiringi lampahira ganya lumaksana.